Ayo amu Kurawa, ayo ojo mung tekan semene Abimanyu Sirnakno. Ayo amu amu Kurawa, aku durung mati, Abimanyu durung kalah. Ayo entekno gamanmu, Abimanyu durung kalah. Kurawa, ayo amuk Kurawa. Abimanyu, Pak. Mula Ndara Sedewa mau ngendika, nek Ndara Abimanyu arep didadekke senopati kok atiku maksir. Awakku merinding kabeh sebul kahanane arep kaya ngene to, Le. Kula sowanaken bepunten. Ingun ngaken Dimas, Dimas Abimanyu nanti bingung gue pun ngakang yang pering gue dani napa ake lawan kahanan yang pun ngakang gue di sawat orang mapan nonik negore Wirodo nanging tan kendat si Adi tan sah suntrut guwayane ora katon bingar Abimanyu opo ingin buk penggali adikku di adikku bocah bagus. Iyan pancen penggaling si Adi Nandang Sunggawa opo tenging tadi darunane lan opo ingin tadi sababe. Iyan pancen si Adi menggali sawijining perkoro murut yagi si Adi matur barang pun kakang pringgon daning keng bakal ngerampungi opo ingin ginepeng juning penggaling si Adi kadangin pun kakang Abimanyu. Nuwun sewu kakang Mas. Nadyan ingkang rayipun Semitra semanten ugi kepareng Mbah Barono dhateng ingkang rayi menggah menapa to sababipun dene paduka katingal rengu pasuryanipun. Nuwun sewu kakang Mas ingkang rayipun Wilugangga semanten ugi kepareng Mbah Barono dhateng ingkang rayi ngantos bingung anggen kula badhe napakaken dhateng awak kula piyambak krana tansah sumerep dhateng pasuryan paduka kakang Mas Tanjung Anom ingkang tansah katingal rengu pasuryanipun kakang Mas. Kakang Mas Pringgondani, kakang Mas Gathotkaca, adikku Abimanyu kepiye? Sumitra kula wonten maring dawuh apa dene sira Wilugangga? Iki kula wonten maring dawuh kakang Mas. Bebasan wastra lungsep ing sampiran sarah mungguing lautan ora ana gunane Abimanyu urip ning alam padhang teko ingkang dak gadang-gadang ingkang kula gayuh ngantos sepriki merucut saking gembolan uwal saking kudangan kakang Mas. Lire piye dene si Adi paring dawuh kaya mengkono, lire piye dene kadangku Abimanyu matur ingkang kaya mengkono? Nuwun sewu kakang Mas. Paduka prisa piyambak, bilih kula menika jejer putra ing Madukara mongko niating batos gandeng Kanjeng Rama menika mujudaken satunggiling satriya ingkang jagat menika ngantos keberbeken dhateng umandhangipun Kanjeng Rama. Dene kewajibanipun anak menika tansah njunjung derajatipun tiyang sepuh. Anak menika menawi saged kedah mikul dhumateng mendem jeru dhateng asmanipun tiyang sepuh nanging kados menapa gelaning manah kula dene Abimanyu sak mangke mboten saged mujudaken gegadanganipun tiyang sepuh. Ing atasipun para sepuh sami taker marus milang tatu madyaning Tegal Kuru Kasitra. Ing atasipun pundhen-pundhen kula sami abentiyasa kaliyan para Kurawa
Nanging sabab menapa Abimanyu malah kasingetaken wonten ing negari Wirata. Abimanyu mboten dipun parengaken medal saking negari Wirata. Ing mekaten pangraos kula lajeng gelo. Manah kula tumuli itu melawung. Krana anggen kula gegadhang saged mbebila dhateng tiyang sepuh. Saged ngaturaken dharma bekti kula dhateng tiyang sepuh. Parandening sak mangke cabaring damel. Ing mekaten sampun mboten wonten ginanipun Abimanyu menika ngrasuk jiwa kasatriyan. Ing nyatanipun kula mboten saged napakaken dhateng jiwa kasatriyan kula. Mboten wonten ginanipun Abimanyu menika mapan wonten ing negari Wirata. Lan langkung pantes Abimanyu menika kedadipun sebrataken kisah saking negari Wirata. Krana kula satunggiling anak ingkang sampun mboten saged labuh labetu mraping tiyang sepuh kula piyambak Kakang Mas Pringgondani. Rekat kadadian Gatotkaca. Kinun mabakarko soto. Tegapiro Kresno Parto Manohar Saktiniro. Ing ujaran wang-wang semunggar cito. Abimanyu kersaning para pepunden sayekti nganggo dasar. Dasaripun menapa? Dasari yen to pepunden Pandhawa ngiman nglawan Siadi. Sabab Siadi ingkang digadang-gadang bakal nyambung sejarah ing para Pandhawa. Lamun to Abimanyu maju ning pabaratan yen to nganti cilik loro gedhe tekaning pati. Tan wurung pepes bayu kang tapis para Pandhawa ora duwe pangarep-arep ingkang bakal nyambung sejarah ing para Pandhawa. Kula penggali Siadi ndak suwun supaya ingkang sabar sing semeleh ora usah dadak duwe pangarep-arep kepengin maju ning paperangan. Sabab iki dawuh para pepundhen yen nganti Abimanyu nerak pacak nerajang perbatang pun Kakang uga bakal nampa duka. Aku ora bisa njogo lawan kahanane adiku lanang ing Tanjung Anom. Nuwun sewu Kakang Mas. Menawi perkawis menika kula namung dederek namung ingkang boten kiyat anggen kula raosaken kenging menapa Abimanyu gesang wonten ing Madyapada pinutrakaken dening Raden Janaka. Tuwin kenging menapa Abimanyu gesang wonten ing Madyapada dadak angrasuk gelar kasatriyan. Menawi kula menika boten ngrasuk jiwaning satriya, tuwin kula menika sanes putranipun Raden Janaka. Tartentu kula saged nampi dhateng lelampahan menika. Nanging tiyang sepuh kula taker marus milang tatu kenging menapa kula putra ingkang dipun gadang-gadang namung lenggan sila tumpang kendangan dengkul. Lajeng kula menika anak ingkang kados pundi? Lajeng kula menika anak ingkang kados pundi? Kula nyuwun pirsa dhateng jangan dika Kakang Mas Pringgondani. Tansah marpamuring sukma sipma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu. Ong. Ing ngantos parikus sami mbawacana. Kasaluraweipun satra ing bumi Ratawun nggih Sang Sedewa kadherengan sanggra patpura kawan kagiyat risang Abimanyu wau. Oh,
Bala Pandhawa mbok gumulung mangung siring soto Kurawa tambah ungke srukati te ong ong paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman Sediwa Abimanyu ndak tampa pangestu kula manono ya nggir kula pun dinggo jimat paripe dayanono ing kasantosan paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk semitra ndak tampa pangestu ning pamanmu mbuwira tawu tampanono kula pun dinggo jimat paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wilugangga ndak tampa paman Sediwa kula ngaturaken bekti kula kunjuk Gatutkaca ndak tampa cah bagus pangestu ning pamanmu tampanono kula pun dinggo jimat paripe dayanono ing kasantosan dosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang putra ing Tanjung Anom paman wonten paridamel menapa paduka rawuh wonten ing negari Wirata mugi kepareng ambabarana ingkang putra punangka Wijaya paman Abimanyu wonten timbalan ya senadyan sira kula disingetake dening para pawunden mapan ana ing negara Wirata nanging mbok menawa anakku Tanjung Anom kepengin ngerti kahanan peperangan menika ingkang kula gadang-gadang rinten panteren ing dalu malah istunipun namung boten ngertos pawartos wonten ing paperangan sageta ingkang putra manjing telenging paperangan Abimanyu wonten dawuh nalika semana wong atuamu lan sakarone ya kuwi wong atuamu Jodipati lan Madukara pinatah madeg Senopati ngembari marang Senopati ning para Sata Kurawa ya kuwi Prabu Gardapati lan Prabu Warsaya inggih kasinggihan mekaten mongko wong atuwamu ya kuwi Kakang Mas Arjuna wis wiling dening Kaka Prabu Ndarawati wis dielingake aja nganti misah sarta aja nganti ngadoh saka Tegal Kuru Kasetra nanging muga saka mubal babaling rasa ingkang tan bangkit pinambeng eling-eling bapakmu kuwi ora tanate mambu penantang mongko banjur ditantang dening Gardapati lan Warsaya mubal kanepsa ning wong atuwamu sakarone wekasan ngedoh saka Tegal Kuru Kasetra ngedoh saka Tegal Kuru Kasetra nganti seprene durung kondur marang pesanggrahan lha kowe tak kandhani ya nggih iki mau awakmu ing Ndarawati sarta yangmu ing Wirata wis padha sarembuk jroning pahaman pesanggrahan randu watangan kuwatir para sepuh yen to nganti para Kurawa mengko ngetoni Senopati mongko ora ana ing kenali agul-aguling Senopati Pandhawa mula Abimanyu praptaning wong atuamu Bumira Tawu ana ing negara Wirata iki mung bakal dawuh kelawan jeneng sira ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Yang Wirata apa dene Kaka Prabu Ndarawati Abimanyu dina samengko si Abimanyu ingkang kapatah menika dadi agul-agul Senopati ngamarta ngenteni wong tuamu ya kuwi wong tuamu sakarone Kakang Mas Jodipati apa dene Kakang Mas Madukara Tanjung Anom dene lumampahing wanci peteng kepapak obor sosro paman dene paduka paring dawuh mekaten mugi andadosna ing kawuningan menika pangandika ingkang kula antu-antu wit kula mlebet wonten ing negari Wirata ngantos singgo dinten sepriki jebul nyatanipun jawata midhanget menapa ing dados panggersaing manah kula satemah pepunden sami dawuh kan paman Bumira Tawu dawuh kan ingkang putra wong nangka Wijaya supados kula madeg suraning driya jejer satriya ingkang kados mekaten menika ingkang tansah gumana musik wonten manah kula Kanjeng paman Sediwa Abimanyu ya mula kang saka kuwi tak jaluk tata-tata samapta ing gati sawega ing diri aja nganti katalompen pun paman kondur marang pesanggrahan randu watangan sak kunduring pun paman Abimanyu disuwun dening para sepuh supaya njaga
tekanan Tegal Kur Kasetro yen to mengko Kurawa ngenteni Senopati diborongake marang Cina Kulub Tanjung Anom sembahku ingkang nderekaken Jengkar Paduka Kanjeng Pamandu Wiratama. Koneng Kurawa ing ngene patine Sang Abimanyu ana ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata Kakang Mas mboten ana babar pisan bilih panggersaing manahipun Abimanyu kapireng dening para Jawata wekasan para dewa mudhane menika ing dados pamutahi manah kula Kakang Mas Abimanyu. Yen to pancen wis ana dawuh saka para pepundhen, pun Kakang ing pringgondane ora bakal negake lawan Siadi. Pun Kakang ingkang bakal ngawat-awati lakuning Siadi saka ing dirikantara. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Wilugangga wonten paring dawuh. Yen pancen sira kuwi anak Janaka katono nggone sira kuwi junjung marang derajating wong tuwa. Aja negake kelawan kadang mutu Abimanyu. Wilugangga tak tuding narya dadi cucuke ngajurit nggone bakal ngrabaseng mungsuh para sata Kurawa nuninggi ngestaken dhawuh Paduka Kakang Mas Semitra. Kula wonten paring dhawuh Kakang Mas. Sira kadangku bocah Bagus Semitra. Cawisno titiani Abimanyu Kiai Pramugari yen wis cumawis samengko pun Kakang ing bakal nitih Kiai Pramugari nasak barisane mungsu nuninggi ngestaken dawuh Sumitra Wilugangga ndak keparengake mundur saka ing negara Wirata cawisno uga rampine ing peperangan panjenengan ing sedya sarembuka lawan garwaning sun Yayi Siti Sendari menapa dene Kanjeng Eyang Utari prastawa dawuh Paduka nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit Kakang Mas sing ati-ati aja kaya bocah cilik Semitra lan kowe Wilugangga. Tari ngedeng bobot pun Kakang pengen sarembu kelawan garwaku Yayi Siti Sendari nanging dherekno luwih dhisik ya kuwi garwaku Yayi Utari supaya mlebu jroning kedhaton ing Wirata aja nganti ngerti marang kahanan iki pun Kakang kuwatir yen to ngambet marang kahananing jabang bayi
Minggih ngestaken dawuh paduka pangeran. Ugi sak mangke kula badhe nderekaken Kanjeng Eyang Utari mlebet celenging negari yang wirata. Iya, Yayi Siti Sundari. Wanudya yutama ngambararum ngambararum Sang Kusuma ing ong ong mesti wae ora usah dadak nganggo lidah sinambung apa ing dadi ngendikaning Kanjeng Paman Bumira tau. Siro Yayi wis midhanget. Istunipun lebeting manah kula mboten badhe mento. Menawi jengendika pangeran badhe madeg suraning driya. Gentosi Kanjeng Rama Janaka. Namung jejering kula menika sampun winengku garwa. Paduka pangeran ingkang jiwa satriya. Manah kula sampun mboten saged tebah. Kulo sampun boten saged matur menapa-menapa kejawi namung mugi-mugi anggen paduka mapan wonten ing peperangan kinalisna ing rubeda saengga saged kondur pinanggih kalawan ingkang rayipun Siti Sendari. Siti Sendari, jroning peperangan iki Abimanyu wis ikhlas ngiklasake marang pati uripe Abimanyu. Yayi Siti Sendari wis weruh wiwit siro winengku garwa dening Abimanyu. Mestine Siti Sendari wis ngerti lento Abimanyu kuwi putra Madukara. Abimanyu kuwi duwe watak satriya ingkang tanpa beda lawan Kanjeng Rama. Mulya-mulyaning Abimanyu uripun ing alam padhang yen to disa ngaturake sewiji-wiji ingkang kunjuk kelawan wong tuwa. Mbuh kuwi perkara dharma bekti. Mbuh kuwi perkara gone uripe Abimanyu wis bisa junjung marang derajating wong tuwa. Nanging saksuwene Abimanyu urip ana ing alam padhang, rumangsaku aku durung bisa gawe marem penggaling wong tuwa. Mula kaludangan iki tak suwun kanthi banget Yayi Krasna. Yayi tak suwun ikhlas kaludangan ning perang Bratayuda iki dadi srana gone Abimanyu junjung marang derajating wong tuwa. Jurung junjung marang asmaning Raden Janaka. Junjung marang asmaning para Pandhawa. Mula nadyan abot dikaya ngapa pun kakang ora bakal wegah. Ya iki ingkang dak antu-anturina pantaraning ratri. Besok kapan pun kakang bisa wisuh gethi ing para Kurawa ingkang pranyata dadya kiliping pepundhenku para Pandhawa. Siti Sendari. Oh. Pantes kula unjuk akan ngerso waduka kejawi namung sembah bekti kula ingkang tansah humiring tindak paduka Raden. Siti Sendari, yo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhat jroning pun kakang manjing ana ing pabaratan aja kendhat nggonira tansah manekung ujo broto. Nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat muga-muga pun kakang bisa pinanggih kelawan siadi meneh pun kakang bisa ngisas para Kurawa
pun kakang bisa bali marang negara Wirata lan pepanggihan kelawan garwaku ingkang dak tresnani. Sampun ngantos kesupen pilih wonten ing mriki wonten satunggiling pawestri ingkang antu-antu rawuh paduka saking peperangan. Sembah kula ndherekaken jengkar paduka Raden. Musik Sang Siti Sendari brol kang waspa nganti kaya tangkis dadal nyumurupi tindak ing Sang Abimanyu saya dangu ora kawis tinggal Sang Abimanyu sumerbet kang panon sigrang gemprang prayune kaya kidang mlebet jroning negari ing Wirata. Mawis Kiai Pramugari inggih. Samangka ayo tuntunan laku ning Kiai Pramugari. Kandinen manjing Tegal Kuru Kasitra. Abimanyu ora wegah nyawang kridaning wong atu aku Kurawa. Bakal ning kene nggonku ngatolake dharma bekti lawan wong tuwa Semitra. Monggo Kakang Mas kula dherekaken kula ngen badhe nuntun lampahipun Kyai Pramugari manjing telenging Tegal Kuru Kasitra. Iya, kadangku Kyai Sumitra. Yeah.
kalau gembol manyar-manyar duk neng dungkel wana dati ala salah sedati war perjurit Kurawa ngone ngatoni gelar Wulan Tumanggal diterjang dening perjurit saka Pandhawa Allah sapa sing maju Senopati aja Kurawa tetep kanggo gelar baris Wulan Tumanggal aja nganti owah ditatake ngger kula. Madukara iki Wilugangga inggih dasar keporo saestu mekaten Siwa Kartawarma nrajang barisan Kurawa nganti bubar mawut tanpa bisa dikukup. Ayo mundura dudu kowe sing tak arep-arep ning wong Pandhawa bapakmu apa wakmu kon maju ning arep aku tak tugele gulune sowan kula mriki namung badhe atur kunjungan dhateng tiyang sepuh kula para sata Kurawa. Lho kunjungan apa? Monggo laturi nampi. Ana ku mlebeting gendera Senopati. Lah sapa to ingkang gawe bubar? Lho. Ora pangling. Iki kaya anak Janaka. Weh lah dal. Lah kae katon nunggang jaran weh lah. Aduh, Abimanyu anakku cah bagus. Mundura. Pengarno mawinges-winges katon lirandheping trisula ing jagat Dewa Batur jagat pangestu ngora Abimanyu. Waduh, lah kok dadi kowe sing maju ning pabaratan mongko ancas gegayuhaning para sata Kurawa saora-orane sisaning Pandhawa yen to nganti Werkudara lan Janaka wis iso dipateni dening Gardapati lan Wersaya. Lah kok dadi wong Pandhawa malah ngajokake anake Abimanyu. Kowe larena Abimanyu yen nganti mbok terjang ketiwasan ora ana sing bisa ndadal barisan Cakrabiwa. Abimanyu anakku kowe larena cah bagus. Sing narik kawigaten ing Abimanyu nganti bocah iki nasak barisan. Ora pangling sing ana ngarep iki kaya anak Janaka Wilugangga. Iya to. Aku ora bakal mentul yen to Abimanyu kena ngapa-ngapa mergo kasemyuke ngaradan Tegal Kuru Kasetra. Abimanyu, kowe ora usah ngetutke aku ning adimu Wilugangga. Wilugangga, kowe aja nekat lho, Ngger. Kowe aja nekat. Aja gawe wakmu ing ngawong go mentul karo kowe. Wilugangga,
mesakno Kang Masmu Tanjung Anom milu gago kaya aja nekat bocah bagus. Om soko pangiraku iki nek ora aku mentolo ilangke si Wilugangga Abimanyu mesti bakal ningkat. Yo, mbok menawa iki dadi srana. Si Abimanyu gelem mundur saka ing mabaratan. Wilugangga, anakku cah bagus. Aja ngluputke awakmu ing nyawangga. Iki dadi srana nggonku supaya iso ngelekake karo kadangmu tuwa si Abimanyu Wilugangga. Wilugangga ning Abimanyu wangune kok ora weruh nganti wis padha didak-idak para prajurit ingkang padha campuh perang ning Tegal Kurasitra. Weh ladal ora pangling Abimanyu nite jaran Kyai Pramugari dituntun karo Sumitra. Ya mbok menawa Wilugangga ora dadi sarana munduring si Abimanyu sing tak angkah semitrane bocah kaya tak patenane mengko yen Sumitra tekaning mati mbok menawa Abimanyu gelem mundur saka ing pabaratan. Sumitra apuranen awakmu nyawangga yo ngger cah bagus anakku Sumitra. Saya manengah lampahing Sang Abimanyu nitih Kyai Pramugari dinuntun Kang Rayi nenggih Bambang Sumitra. Nalika semanten Sang Narpati Basukarna sigel ngepasaken jemparing ing mengajab supados ngiri godha damel ajring Sang Abimanyu jemparing tumama dadaning Sang Sumitra butul prapteng malikat sumende wonten sukuning kuda Sang Sumitra pecah mapan wonten Tegal Kurasitra.
Jemparing nanging malah Kyai Pramugari mbok endhek ora mbok lakokake kowe ora mbudi daya endo saka laku ning jemparing Sumitra yen pancen si adi wedi wedi tekaning pati mundura Kyai Pramugari rausah dadak mbok tuntut Kyai Pramugari dimen mlaku dhewe nasak barisaning para sata Kurawa Sumitra Sumitra kowe dijak guneman wong tuwa kok meneng wae Sumitra, kowe nyepelekke Abimanyu. Sumitra, kowe mati Sumitra. Sumitra, kowe mati adikku. Kira babar pisan yen ana jemparing kang tumancep ning dadamu apuranen pun gagak Sumitra apuranen pun gagak sapa mateni adine Abimanyu Toho nirbaya nirwikara Sang Abimanyu nasak barisan para sata Kurawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan pengawuh ing Kyai Pramugari nalika semanten blasah nganti kaya babatan pancing kuwandaning para prajurit talit-talit ingkang kepengkal kaidak dening Kyai Pramugari mulat Narpati ngawangga luput lan ora geseh karo gerangane Abimanyu. Duwe watak satriya ingkang kaya bapakne ora wedi karo gegaman, ora wedi karo wadyabala. Malah ora iso dindakke kamurkanmu. Kowe ngamuk nggawa Kyai Pramugari titianmu bubar mawut para sata Kurawa. Akeh para prajurit cilik-cilik kang padha tekaning pati blasah kaya babatan pacing. Abimanyu Abimanyu anakku ngger cah bagus kowe tak eman yo ngger kowe aja maju Abimanyu kowe mundur cah bagus Abimanyu sing gedhe pangapura yen to awakmu ngawangga mentala karo titiamu Abimanyu Kyai Pramugari Thank you.
yen kowe sipati kudu nang kowe banget nggone ngabekti lawan Abimanyu. Kowe tekaning pati ana ing pabaratan pramugari. Pramugari. Kowe ora mati jen. Kowe tak belani. Ayo amuk Abimanyu mung ijen. Aku ora bakal wedi mungsuh sapa-sapa. Kurawa tak kon ketok kabeh. Ayo tandang ana pridani Abimanyu. Karu-karuan bareng tak sawang lon-lonan gelar baris wulan tumanggal lah kok dadi malih wujuding kaya dene rodo lho iki cokro biuho wera dalah bopo penemban sokolimo wis dawo yang toku rowo kan ngalih gelaring baris sok lho aduh aduh Abimanyu kowe piye ben. Abimanyu, Abimanyu anakku cah bagus. Kowe yang ngerti karo wakmu nggonku maring sasmita bola-bali. Nganti aku mentolo nyernak anak-anakku wilugangga sumitra. Pamrihku supaya kowe kuwi mundur. Nanging kowe pancen pengawak waja, ora wedi karo sapa-sapa. Barisan mbok tasak. Kowe saiki nang tengah-tengah cakra biyuwa, Abimanyu. Aku trimo ora weruh kahananmu cah bagus. Oh. Ayo mukro. Ayo tandang Abimanyu. Yo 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 gimbal manyar-manyar duk neng junggul wana dihat-hat salah sati wana ora licok ujaring wong daplok kowe ora ngerti yang tau sejati niki mau gelaring baris mong sinamuning samudana nganggo gelar baris wulan tumanggal bareng senopati neng pendopo wis mlebu jero neng wulan tumanggal ngalih dadi cakra biwa kaya roda yang ora bisa diterobos dening sapa wae padha karo kowe Sarapati Kurawa Senopati saya mlebu jroning cakra biya dilancap diudani jempareng diudani tumbak diudani mimes supaya tekaning pati nger. Oh,
ayo bareng kabeh udani jemparing. Kencana sumunar cahyane sang Abimanyu nalika semanten kaya blereng kang samya ningali katingal baguse katingal cakrake sang Abimanyu parandring mangke wataking putra Madukara datan mundur saking geguntur datan mendhok saking mangrepa nadyan wis muninga kinepung wakul binaya mangap madyaning gelar cakra buya parandring datan kendhat sang Abimanyu tansah nguwuh-uwuh anantang dateng sangya para sata Kurawa. Ayo Kurawa aja jireh ngetih wedi mati tandang ana Abimanyu. Ayo maju aja mboko siji bareng mara regane atiku. Saya merata imbang yen padha-padha ayo aja mung panah siji ayo rebutan Abimanyu legani atiku aku ora bakal mundur sejangkah apa mbok anggap mung semene kekuatane Abimanyu ayo Kurawa amuk legani atiku aku ora bakal mundur Abimanyu ora bakal wegah tanding karo para sata Kurawa amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ayo aku ora bakal wedi Siwa Duryudana tak enteni ning tegal Kurukasetra ayo Siwa Karpamarma sapa senopati Senopati ingkang bakal mungsu Abimanyu aku ora bakal wegah ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Thank you.
Sakawet datan dinaos dening Sang Abimanyu. Parandene saya akeh laku ning jemparing tumancep wonten ing angganing Sang Tanjung Anom. Nadyan wis malerah sarandhuning hanggo. Krana siniram mawirahipun piyambak. Parandene tasih katingal jejeg ngena jumeneng Sang Abimanyu sarwiyang uwuh-uwuh. Amuk suro mroto jaya mroto timbang yen padha-padha aja mung tekan semene kekuwataning Kurawa ayo rubut Abimanyu entekno pusakamu aku ora bakal wegah kandhim karo Kurawa ayo amuk Kurawa ayo entekno gamanmu Abimanyu Abimanyu isih sago nugel gununing Rasata Kurawa ayo amuk Kurawa Satu arang keranjang nganti kaya landak wujuding Sang Abimanyu. Brangkangan sariyang uwuh-uwuh. Saya dangu ketelasan kegiatan. Ilamung ngalumpruk. Sarwi datan kendhatanipun tansah. Nantang dateng Sang Hyang Parasata Kurawa. Marang gue ngebaki Tegal Kuru Kasitra. Nadyan kathah para wadya bala ingkang samya tingkem netrane kaya ora mentala nyumrupi Sang Abimanyu ya Sang Angka Wijaya. Ayo amuk Kurawa. Ayo aja mung tekan semene. Abimanyu sirnakno. Ayo amuk. Amuk Kurawa. Aku durung mati. Abimanyu durung kalah. Ayo entekno gamanmu Abimanyu durung kalah Kurawa ayo amuk Kurawa Sang Jayadrata nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu ing batos kaya arsa lumajar angungkepi kunarpane Sang Abimanyu ingkang tasih brangkangan ing cipta arsa anglunasi sesakiting Sang Abimanyu ing batos ngraosaken kados menapa raos sing dipun raosaken dening Sang Abimanyu mila sigra angunus wujuding tumbak dan balangaken wani prapteng dadaning Sang Abimanyu nglumpruk wis ora obah Sang Angka Wijaya.
Marang keranjang kebak panah kaya ngono sapa sing arep iso urip ayo kowe arep ngopo wis saiki arep pamer bagusmu wis ora bagus wis tatu arang keranjang kaya ngono kowe mutar dening aku kowe Abimanyu saiki wis ora iso ngrusui sapa sing arep tak pek Putra Ngastina Sang Lesmana Mandra Kumara. Nalika semanten jingkrak-jingkrak nyumurupi Sang Abimanyu wis ngalumpruk tanpa daya kutah ludira. Saranduwing kanggo kebak jemparing. Panandhering mangke tasih kapireng sumbaring Sang Abimanyu. Dewadene sanes saking tutuke ngrisang bagus, panandhere saking pusaka Curiga agemanipun Sang Angka Wijaya nama Kyai Pulanggeni. Nalika semanten rekatak sigra ngunus curiga Sang Lesmana arsani gas janggane ngrisang bagus panandening mangke Kyai Pulanggeni lolos saking wrangka nancep jajaning putra Ngastina Sirna Margalayu geger Sang Hyang Wirasata Kurawa. Soto Kurawa nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu Gya Biak gelar cokro biho londonan wis nilar sangat bagus ingkang kutah ludira nalika semanten sami alok Senopati Pandhawa gugur Senopati Pandhawa gugur dadi gurawalan sangya para-para kawan dadi ati mula Ndara Sedewa mau ngendika nek Ndara Abimanyu arep didadekke senopati kok atiku maksir awakku merinding kabeh sebul kahanane arep kaya ngene tole kula sowanaken mepunten Yes.
Sanarpati Basukarno ingkang minglar saking peperangan manjing wonten wingking piyambak barisan datan mentolo nyumurupi kawontenan pun sang Abimanyu parandene saya dangu midhanget raosanipun sangya prajurit ingkang samya ngraosi bilih sang Abimanyu kaputing Rono Madyalaga sarwiya tatu arang kranjang kinarubut jemparing ingkang mangewu-ewu dinampi talinganipun Narpati Basukarno nalika semanten sigra ngalumpruk nalendra ing awangga anjele kepati lah Abimanyu anakku cah bagus kowe mati kowe manuk karo wong tua kowe tak wenehi sasmita bola bali pamrihku men supaya kowe mundur nanging tenemune kowe pancen ora kena tindakake Abimanyu digdaya kaya ngapa kowe ora iso gempur gelar cakra biyuha kowe ora iso dadal gelaring cakra biyuha nganti kowe tekaning pati mongko bapakmu ora ana mongko wong sawu ora ana kabeh. Wah, anakku ngger. Anakku. Kowe pantes disebut sewijining kusuma satriyaning praja. Kowe sak bisa disebut kusumaning negara Ngamarta Abimanyu. Pengkarno mawinges-winges katon lelan peping trisula ingon om ya yo nek dan kepi yo wae nggonku mukti ngawi buwana Krawati ning Gorong Awangga iki ora luput saka pambiyantune adikku lanang Arjuna mulai yang tuh Abimanyu nganti kena apa-apa aku melu kelangan Arjuna Janaka kowe aja enak-enak kabeh enak upama sia didurung bisa luar saka telenging ngembel aku ingin bakal ngluwari lan kowe tak kabari ya adikku cah bagus kowe tak kabari kowe aja kaget atimu niyen aku wujud karno kaya mangkene mesti wae Arjuna murino yang tuh nyumurupi marang kananing Basukarno yo aku tak mimbo kaya dene pendito tuwo budal neng Setrapuru enyo migati bakal meneh ngerti yang tuh anakmu cah bagus Abimanyu kampuping Rono Madyalaga Janaka Yeah.
Wisnu Bambang Aruna kadinitraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar kene dungane engkong lir wuwuseng bene panco tong tong babata kang ayam wana mrak mangguhin kakakan tong tong Kresna ira maning ngadhawuh eyang sediwa ing muswatara sowan lan ngaturake kesaguhane putuku si Abimanyu inggih namung semanten kamu tenaning peperangan tasih ketinggal sak mangke dereng wonten keterangan sinten ingkang sinopati ingkang unggul wonten ing madyaning peperangan la iya la terus apa ana kabar ing nggo matok ing magepokan lawan putuku si Abimanyu ing nggo sepriki dereng Kanjeng Yang namung kula aturi sabar sawetawis krana menika wancinipun sampun meh serap surya sak mangke kula suwun kanthi sanget sak bibaripun peperang menika kala wau kula kinten badhe wonten ngabar ing magepokan kraman ingkang wayah paduka inggih menika pun anak kula ing Tanjung Anom tak jaluk kanthi banget kaya mengkono merga sak suwene iki atiku kumesar melang-melang kaya ninggal jejabang nontep ning Balumbang mongko pendak-pendak aku krungu rijal ing muno muni ing kidul kulon rasane kaya mbedah-mbedahno jejantung iki arep ana apa Kresna rekat lampahing rata tanpa ndara ong tanpa ndara prapting sukuning arga ong iram kang tumingal dendeng saengga praja ingong ong dari ngantos pari pesami bawa jono kasaru ingin melajar-melajari kurang petruk kantong boleh ingin dotong-dotong kuandaning sang Abimanyu karyo horek kang samyot mingal dato saken kaget kang samyo milat ong Abimanyu Kresna Kresna kanane kaya ngene pusuku kaya ngene wujute Abimanyu Abimanyu anakku nggir Abimanyu Abimanyu kowe mati monggo bojomu anakku tari lagi meteng
Kresna kanane kaya ngene iki piye Kresna pun kakang yasi nanti pun kakang kalibyan gune ngawat-awati Abimanyu aku njaluk ngapura Siwondorowati kelilan ana kula ngamuk wonten Tegal Kuru Kasitra Gatotkaca wancine wis meh surup surya iki dudu wancine kowe kudu ngamuk Abimanyu adi kula gugur waya aku ngerti nanging kabeh ingkang kumelip ing rumangkang nyedulungan kula daging ana ing jagat kuwi nganut pepesthening kodrat nganut pepesthening kodrat adimu Tanjung Anom dadi kusuma bangsa labuh lawan negara labuh lawan wong tuwa bakal binuka lawanging swarga kinarya papane adimu Tanjung Anom Gatotkaca lelanono kula labu dateng adhi kula ora kena durung wancine oh Prabu Gatotkaca durung wancine oh Kresna Gatotkaca durung wancine Ngadan dipun tangi sono bebasanipun ngantos medal rah waspanipun kanjeng Eyang Abimanyu boten badhe gesang malih samenika ngaten Abimanyu sampun labuh tumraping tiyang sepuhipun sedayanipun Abimanyu sampun labuh tumraping negari kunarpanipun anak kula Angka Wijaya menika dipun rugi ingkang langkung sae tumuli dipun besmi wonten ing genining patunon sumados sukmanipun tinampi dening panguwasaning dat kawurming dat Kanjeng Eyang utari bapakne anakmu wis ora ana bapakne anakmu wis ora ana utari Ten wonten ginanipun kula gesang wonten ing madya padha menawi mboten ngabdi kaliyan Raden Abimanyu terus sirmu apa mumpun dipun keparengaken kula badhe ngabdi wonten ing alam kelanggengan sareng kaliyan Pangeran Abimanyu anggenipun manjing alam pamancet kelanono kula pejah obong Kanjeng Rama sendari wonten dawuh semene gedene prasetyanmu karo bojomu Abimanyu ya pun Rama ora bakal okol pun Rama ora bakal gondeli yen pancen kuwi dadi pemareming atimu nggon musuwita sarta laladi kan kakungmu nganti tekan semono tak lilani Lilani sini sedari Sari
sigra yasa dening matunun Sangyawara prajurit ambesmi kunarpane Sang Abimanyu Gandarum sumerbak mangambar dadya pating cilinguk Sangyawara wadyabala Anggandarum ingkang sumarebak saindenging pesanggran randu watangan katondo bilih katompo suwaning Sang Abimanyu hanya regi geni mangalat-alat sigra manjing telenging geni Sang Dyahayu Siti Sendari sesarengan runtung-runtung rentengan manjing telenging kaswargan jati mangsuli kondhe ngajeng kocap nenggih Sang Arjuna wasang Rewakudara ingkang sawetawis sumene madyaning lengkai ngarga setra buruh